endahing swasana ing taman kadileng-leng ing Taman Sari Kadileng-leng Kraton Negari Ngastina ingkang rumuhun kawis tingal endah edi peni lamun ta kaeksi samangke kawis tingal sepo sepilir sepah sampun kaprebawan duh kita ninggalih nenggi sang Supatni Wara Garwanata Ngastina putri saking Mandaraka nenggih sang Dewi Banowati dumadining perang Bratayuda panjangah kaya angrujit dumateng penggali sang ayu rinten dalu tansah nyuwun pring purbane Hyang Agung meminta marang sih nugraning Bathara prih enggal paripurna dumados sing peperangan satemah jagat manggih hayu lan rahayu mangkono kocap kacarita guragapan penggalihira sang Banowati pimulat pratane Sri Duryudana lir sapada tumiling Bangulati Puspita medhemindah kang warni sewu dereng dang Rawa Paduka Kanjeng Sinuwun Kaka Prabu Duryudana wonten ing Taman Sari Kadileng-leng kula ingkang garwapun Banowati ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk sandhap padha Paduka ingkang sinuwun Banowati ndak tampa ora liwat pangestu kumara gage ditampani Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimating gesang kula sampun sawetawis dang manggen kula kepengin nungsung pakabaran dumados ing paperangan wonten ing Madyan ing Tegal Kurusetra.
rawuh paduka wonten ing Taman Sari yektosipun sekawit andadosaken bombong Birawa tumraping manah kula nanging kula tingali kok katon peteng ingkang guwaya menika wonten menapa sinuwun monggo kula aturi paring dawuh. Banowati, Bratayuda wis dumadi, Bratayuda wis kelakon. Dina iki ngancik 15 dina. Wis akeh senopati prajurit Ngastina sing kabeh padha dadi korban. Padha gugur ana madyaning paperangan. Bareng tak teliti kanthi permati tak itung nganti genep tak saring kongsi lembut. Upamane Kurawa kasor kalah ana madyaning peperangan ki memper. Merga ana trubusaning satru, cikalaning mungsuh. Mata pita ingkang mapan ana Ngastina sengaja buka wawadi lan keringkiyane para Kurawa marang para Pandhawa. Ingkang paduka kersakaken menika sinten? Yen tetela wonten Sentana Praja ingkang wani Cumantaka tumindak kados mekaten ngringkihaken dumateng para Sata Kurawa lajeng biyak dumateng wawadi dumateng para Pandhawa satemah apes juritipun para Sata Kurawa monggo kula aturi paring dawuh lan enggal dipun paringi pidana kemawon sinuwun dudu sapa-sapa ning sing wani Cumantaka lan Murang Tata nindakake dom sumuruping banyu malah mapan ana ing Taman Sari Kadilengleng ngakune dadi kemule Duryudana ning ngarah karo patine Rati Ngastina. Kagyatri sang kapirangu pinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana ya si tukang walang ati kados sinuwun tetega mentala paduka paring dawuh dumateng kula ingkang kados mekaten ndakwa dumateng kula tumindak Murang Tata kadi mekaten. Monggo kula aturi mbengkah dada kula mendhet jantung kula. Mboten wonten tandha-tandha lan bukti anggen kula wani Cumantaka kaliyan paduka ngarah dumateng Seda paduka ngringkahaken dumateng para Sata Kurawa lan ngunggulaken dumateng para Pandhawa menika babar pisan mboten ora sakakean gunem sing tanpa guna. Jagat nekseni umat ngakoni kowe biyen nate gandeng sambung tresna karo Janaka. Mula raneh ora mokal wawadi kekuwatane Ngastina kok bongkar kok tuduhake marang Janaka pamriye men Pandhawa unggul ana Bratayuda yen Duryudana wis mudhar ora ana sing ngalang-alangi anggenmu bakal dilatih tungkae Janaka sinuwun. Romongan tap lirke netap duka yayah sinipi dojo bang mawing wengis netra kocak ngundara andir ing batu-batu kesangeten anggen paduka kagungan Panyakrabawala dumateng kula pun Banawati mugi sineksen jagat saisinipun sumpahipun Banawati katresnan kula namung mligi dumateng paduka kula namung setya bekti dumateng Sri Duryudana lan upamiya paduka kapagut ing rananggana gugur wonten madyaning pabaratan kula mboten purun kantun kula ugi badhe nderek pejah sinuwun. Ucapmu sing kaya ngono ki mung abang-abang lampi. Kowe semuci suci kaya dadi bojo sing setya bekti karo guru laki ning sejatine ampas brabas ora ana gunane apa-apa. Yen ora percaya dibuktekke sakwise Duryudana gilang-gilang kuandane kowe mesti bakal deku-deku ngaup karo sikile Janaka mboten mekaten paduka menika katresnan kula angguku karo diapurmu. Duryudana Banawati Mara
oreh manguswamya ngambrangeng kadhi karunaning kaswase aneng marga memalagung ing waladalah jagat diwa batur ya jagat mangestu para pangeh lamun negaramu Ngastina kuwi ayom-ayem tentrem aja meneh kok nata negara lan kawula Duryudana kuwi nata karo bojo nata karo keluarga wae entek-entekane bentik kaya mengkene tanpa lidah sinambung banyu tinalang saya wis ngerti apa ingkang ndok rumpaka apa sing ndok bantahake Duryudana semune mangu-mangu rasane kelawan katresnane anakku Banowati mongko sing diucapake Banowati iki tulus ora ana sing kumbi ora ana sing ngapusi netepi jejering garwa ingkang kudu bekti kelawan guru laki ning nyatane tumanggapmu karo bojone kaya ngono Duryudana yen pancen kasetyan lan pangorbanane Banowati marang kowe isih kurang aku tak melu dadi tetamba sawangen saka kadohan keplok ana kaya dara minangka tandha katresnanku kanggo kerukunanmu anggene bebrayan dina kaping 16 Bratayuda aku wae tak madheg senopati lindu getar bumi onjing kumaludha guntur katuk umup kang Jalanidi lumembak banyu kumambang tuh Sang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi ing sajroning jibeg-bebeking kalih kaya wis pantok pepuntaning tekad nata agung Mandharaka miris jroning raos mulat nggenya tansah bengkerengan nenggih ingkang putra lan ingkang putra mantu gedhene katresnane wong tuwa marang anak lan mantu yektine nglilakake jiwa ragane ambyur wonten madyaning pabaratan Tegal Kurusetra mangkono gawe pengiram-iram Narendra Mandharaka amatek kadigdayan linangkung nenggih Aji Candha Birawa mijil buta pirang-pirang sak Kurusetra anane mung buta Candha Birawa
Tatkala narepa Kresna tan tulus hanya kraring Resi Wara Cahnawi Suta kang munggah kalihing rata tetar tumyanga kang sarutama aduh Rama Prabu Mandaraka paduka menika pepundhen lan sesepuh ingkang kedahipun dados patuladan lan paugeran nanging sebabipun menapa Bratayuda ingkang sinebat perang suci malah paduka rusak kanthi angubal-ubal Candha Birawa anak Prabu Ndarawati jare sinten Bratayuda niki perang suci jare sinten Nadyanto sinungging mawi kencana dicawi mawi mutiara ingkang nami perang menika mesti kejem wengis wiwit Pandhawa Kurawa netepaken dumados ing Bratayuda cetha lamun Pandhawa Kurawa mung arep golek menang golek mulya tega mentala ngurbanaken tiyang kathah ing mriki sampun boten wonten kautaman kawicaksanan lan kasucen nanging anane mung wong sing ngumbar hardane nafsu nuruti rasa marem nanging Swargi Eyang Bisma sampun anetepaken pranatan tumrap peperangan menika. Kula ugi nekseni nanging nyatanipun kados pundi? Nyatanipun kados pundi? Wiwit lelampahan Abimanyu didadosaken pengewan-ewan diranjab gagaman. Gatotkaca ngamuk ing tengah wengi, Resi Durna dinggi bal-balan sirahe, aturane Bratayuda wis ora kanggo. Kabeh senopati wis gawe aturan dhewe-dhewe, tatanan dhewe-dhewe sing nguntungake marang awake dhewe. Bratayuda sampun rusak, perang niki sampun bubrah tanpa tatanan, tanpa aturan. Menawi sedaya sampun sami trajang pranatan nabrak dumateng paugeran menapa paduka Kanjeng Rama ugi badhe mekaten yen tatela kados mekaten lajeng bentenipun menapa Prabu Salya kaliyan wong julik Patih Harya Sengkuni tetep ana bedane yen Sengkuni kae mung lunyu ilate yen Salya ki duwe Candha Birawa yen ra percaya mang buktekke